sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, nyelirake, Mas. Wis. Anggo ngopo? Engko udan randhe geni. Ngene. Kowe dan. Wah. Aku yang kurang ajar nang dewa-dewa dadi ecek tenan. Are ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem apa dewa? Sampeyo mungsuh aku kowe. Wiradal, ngidapi-dapi temen. Wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoki geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bubu, aku nyemplung gelumbang. Genimu ora ana gunane. Hmm? Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Pidana aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kawirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing ngendi? Ya Indra mau dekok kok. Ila dalah, mati nek iki margane pati margane. Nek izin pancen dereng, Pak. Neng segera menyusul. Eh iya iya. Pun wonten napa jenenge? Tanda-tanda ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang nggone nyuwuni diparilaing para pemimpin Pandhawa. Eh iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun ayo jane menapa sing dadi karepe Bagong. Eh ya syukur, syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Eh, aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu kuwi sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya mung kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku dota aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing dongake sampean piye sepuh mesti percaya. Bakale kasembadan. Ah, terus sak bandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Eh iya, ora lek-lekan kowe. Brekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulo nang ngarep pendopo nang lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Eh, kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Eh, iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Eh, si. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Kudu guru kuwi Manikmaya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asado lho, Pak. Eh, si. Eh,
mergo sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi, ora wong-wong kuwi Bathara. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak, bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Nang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak kuwi jarene lho miturut omongane wong kuwi dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa ak tukune, Pak? Kose aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti gak tak liwat jalan tol. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Nah. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan kudu. Lah kok ana gurune? Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Lah, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, kudu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngampura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngono malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuno diparilah karo Bathara Guru. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya, Pak, munggah kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante ana ing repat kepanasan tu muni mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang.
aku ngono aku keblasuk piye. Oh. Monggo ngono ana to kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak. Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar nang jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean iki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya, heeh Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gini kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nah, titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane kowe iki ya ming kere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakange adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru. Ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru pun njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya nang bus. Antil mencelak ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang saploe sawung ro Iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Neng bapak tak anggap ora tresno karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok jenengan. Men aku ora entuk warisan ta. Panjen setan lan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulek iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titis sing dewa. Berarti aku ki sih turase sing dewa, termasuk bagian kula warga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawes? Piye nawa gareng? Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis trok piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye?
aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, panjen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Eh, ya engko aku tak nesu. Neng aku kene ora dilarani ora iso nesu. Wah, gajul. Eh. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Eh. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho neng, truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kenawon lega pira. Heeh. Kowe ana dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, truk. Ayo mbok ya. Asih mulak malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Kae, Pak. Kae, Pak. Eh iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Sinawati ceket kinari kamon mbak lumeng mbak ombak ing samudra kanggun awit teten canten jangan lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh, buadut tenan ora. Mau kon ngrawuke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lha tuku klambi nang ndi? Kedhi dadak ngadekke. Anjen buadut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Eh, manik moyo padha arjo sak pratamu Bathara Guru. Om, mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki suwan kula niskala. Keparang kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing lun mumpa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Pukulan kula ngantrangan sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun nampa. Pangestulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun nampa. Pangestulun kita tampani. Oh, ditambani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku iki ulun. Sing positif aku iki ulun apa kita?
kok kowe muni kita iki kowe ulun ni aku iki ulun mbok kita. Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lho, kuwi modhi ora we. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawu. Piye Petro cemplunge kawah condro di muka mawon. Sampeyan cemplunge kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha koyo nggon kuwi kawah condro di muka papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku ora mati kok. Bagong pangestu lung tampan ana. Kebat kula tampani. Nering sambi kala dipun sekeca penanggen jengan di lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekda sak cepakipun kula aturaken dateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen tak aku ngrawuhke kowe ya. Ya senajan aku kuwi tata lair lo batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang rawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengan diku Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadiya nderek. Dateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Nampi penangisipun Bagong sebabipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun niki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangmu Bathara Guru, aku sanggih bangga semuanya mesti bayi aku bisa ngerawake marang Manikmaya. Tumuli aku ngerawake marang adikku Manikmaya yang peringapus kini yang wigati mbok ana mulunge ngatimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage, kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi tetep bungan anak polah bobo kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para Jawata para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang. Lah ngopo?
Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumune rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah kowe wis menang go ningkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon salaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun mangapunten. Kakang Semar, tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun. Wonten ing Bali Marti Kundha Manik Aglar sanggening para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titahing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo Soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru, menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Sarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Lakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak kepenak dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur.
Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongane biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Mbok Ulun. Nek Mbok Ulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegor. Kok meneh meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Eh, Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wanten sapa? Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Wah, ora caturan ora. Nek sampean ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal artok blek sakarmu artok keleti sakarmu artok tongseng sakarmu. Ning Bagong iki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampe nake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani kan panjenengan ulun. Sing ta wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, menesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampai orang menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru rawe antas malang tak butuh kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni apamu. Ayo ning di papan wong neter kadidayan digrubut para dewa cembungan ing kawah Candra Dimuka. Siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani ya sampeyan. Apa ya, Mir?
ra mari-mari ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karemu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang yo karep yo go kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono, tandangono. Eh, nola gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngopo jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis Semar rasane ndi ndi? Ora rasane ndi ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padahal nggo karyawan rombes. Emang kamu mengijin aku? Orang aku yang kau rombongan. Dan tidak kira-kira dewa-dewa do. Orang meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku yang bakal nyokok lu gue para dewa. Ya, sekarang. Baca terus. Ya. Ayo pak. Iya. Iya. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku menunggu yadi sing ngomong-ngomong. Ya, ngomong apa ya? Radeng. Parang ya pak? Iya, sing hati-hati. Wes, lu gak sing kepina. Aku mangkat aku. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Trik. Kesibukan dengurmu melocot kuwi ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu rame, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggasan sekeca ya, Pak. Aku tak mertu njaluk. Ya sing ati-ati, Bagong. Ora petoke aja kuwatir, Mir. Kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula ki wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhekuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girilusi jalma tan kena kinira nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ah ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang ya ninggal jejabang tepi ning dalumbak.
Hei, bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong ngono gareng apa kowe ora iman karo adikmu Gusle. Putra lamun dawakasan yeka wis anggeni waya wis anggeni maya Wisnu Pratendra wis anggeni maya Wisnu Pratendra tanggung jawab. Halo Dewa wis teng kleper ning parang pring apus papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru. Aku wangi ya, Tru? Iya. Kowe ora mentol karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adiku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra popo reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora kowe ya adikku ya tak wangi rasa. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandege matamu malah gatuk dadi siji ireng-irenge. Apa ndek kakang teng mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis, ya wis. Rangi-wangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Kowe nek niat ya niat. Kowe ndek kepenginan ndek gayuhan aja mung kandhek ning karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Heeh. Saiki tandangi. Dewane akeh, akeh. Dewa kuwi akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu tlesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Nyang aku ning gurimu. Kuwi aja negak aku ya, Mas. Ora, ora wis, aku kuwatir. Apa sing tak gayo kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Heeh. Aku ngempek kamukten le. Oke. Loro wong loro mati kowe dhewe ya, Gusike. Omonganmu iso ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke dewa ndaru jaya ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman iki. Iya. Ya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Oh
katututan pamon mangsa prawira tekto ya prawira tekto ya Ranggono magawe oglari rawang-wang. Oh. Sapa, Tru? Diwono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal mal kok. Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Itu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Orang ngopi toko menengah toh, orang toh, orang sing mana toh jati murti toh, iya toh, ampu, orang toh, nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli, nek aku wani karo Sanghyang Jati Murti ki orang toh, sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya, orang toh, wih ngarang meneh wih, nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ra wani, gong, Manik Moyo ki ya Bathara Guru, Jatimurti ki ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembahaning para titah. Lah kok iki kowe wani. Ngene, Ndra. Ya niki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kualat ora wae aku tau nguyuhi sareane ra kualat to manjen nekat rene nek Bathara Guru pakartine apik adil tumrap ing titahe aku ora masalah aku ora arepane karo sapa-sapa cah cilik kae ya Ndra nek bener aku wedi ning grango kaya ngopo nek salah aku ora wedi arepa derajate sundul langit nek salah wajib tak benerke mergo iki suara rakyat Ndra ngono dong apa itu embo kok plek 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 katin mumbul apa ora kok pleke oke banget nggih mumbul mumbul yo ih kowe hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Ming dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, ming tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Ana nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik dadi pamomong kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Kena omong jan mentes.
Batara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng ciloko iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Lah ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani haral setawet dari awakmu. Ora minggat. Kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kamu ni luar ni haraku, tahu dari mana mana kesan darah gayeng. Wani haraku, saya tahu dari matamu. Ulu, apa aku? Ki berkarim bani opang ah tanya ni. Ki berkarim, maju bercerai. Mati terus lho sebabe weh nonton ora saka kadohan rapati ketoke weh jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku pet-petan mataku tiba weh kena bluk canda sirahku seret diantem cengkelku diek muntah aku terus wah mangan apa ming angin ora klebu napa-napa to urung mau canda saya diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra saya ngerti yang aku aling-aling kuwit Bathara Indra itu kok set mau tak antem ki orang kena lho orang kena piye orang kena kaya men kurang sekilan ki orang kena kuwi jenenge aji lembu sekilan kuwi ngantem orang kena dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomaro bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ono-ono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Ha. Satan jo. Ha iya. Aku di inguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani iku. Critane apa? Dewa ini di pengapesan. Dewa ini derajatnya dhuwur, sak dhuwure menungso.
mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, ini digrayang dodo mengisor iso. Mula jajalan ngantemo jonggon sirah jonggon dodo weteng wadengkul. Dan temanane Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. Yo. Nah, lagi ngampet ya. Nyo. Ora males kowe. Dia nampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan ini. Yo, nganti so ngantem aku bumi langit tangkep. Yeah, nganti so ngantem karaku bumi langit tangkep. Sambat tolekan yang hati ku kuat. Bolo, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem ya milih. Macet kelu. Larane ora jamak. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Hus. Aku ngomong gak udah terang degeni, nih, kowe dan lu, aku yang kurang ajar nang, tiba-tiba udah diajak nang, arang apa kowe, ngewangi Bathara Indra, ha, ha, ayo, apa tak anggap aku raiso ngantem pak tiba, sampio musuh aku kowe, wiladal, ngidapi-dapi teman. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi ora wedi ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana eh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana kowe. Dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja to teruske kawirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau deko. Ila dalah, mati nek iki margane pati margane. Bajikur nang. Ngopo?
kain cendase. Sepatunya dunggah ke. Aku ngajol kono kena sidik, aku kena oke. Mules. Beran sik terus. Oh iya. Ora apa-apa. Golek kesteh. Mok. Bareng kok golek kesteh barang ora. Tulung iki nek ora tau mbene weteng kula lan golekno kesteh bayar ana sisan. Wah. Sang nekat ora jamak-jamak ora ngene. Kuyang ringgun ora tambegan ngono wis mari. Mah. Ha, wetenge lulus-lulus. Kowe ora ukuran kok kowe iki. Penyakit piye kowe? Kok udah banget semua itu, Bang? Ora usah trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok serane tung. Andake klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Iya orang geleleng gue. Geleleng aku ya. Maju meneh. Bari kita apa? Kita ya Bathara Bayu yono, Bathara Yamadipati yono, Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk, Bathara Tembulu. Kui enteng-enteng sing aku dhewe Bathara Yamadipati ngene. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Hati-hati ya, Tru. Ngematke sing tenanan. Yo. Nang nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Iya, iya. Lah ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe yo sedih to? Lah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep jabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu regane ae. Kaya aja nganti wani karo dewa iki ya Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Oi. Wah. Kok cangkem tangile aku ngerti ya Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temlokke ning awakmu tangi gong baru nyawa kirek kok ya gong waduh. Emoh. Wah, wis cilaka.
Alhamdulillah bener kong nyawa dibuat ini jebul gawa nyawa pirang-pirang masa? Kaya aku mau surabe loh kerasa tau gue kerasa enak ngomong kalau ini wuk keliru nyawa kiri wah jangan harta dada ora yo harta dada ora lu nyawa dibati si ngoyak minggir aja harta kapan jabut genti nyawa nih gong gong men bawa jabut ganti amut darwe aja ke anak Semar iso jabut nyawa tak iso bae anggere mlebu nggawa arit ra kekrek kabeh saedan ora balik ke gong ra tangu lho arep dingu piye nyawa kok dingu saake aduh aduh wah jahitan ada menunggu saya bisa jabut nyawa bisa baik aku boleh non jabut aku kadang kalau kira tak jabutnya mah tuh dewa lara nutruk di anaknya gue kejengkit kayak panis ya gue ini nganu sok aleman ya iya bagong ayo balik iya sepatunya ukuran pira gue lu 6 cukup tinggal lu tinggal lo tak ajar iya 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 wah lahitan diperceli nya ayo gue kan apa jenis bus kape wah dumeh hanya rombongan lurik ayo jalan kene iya wah lahis nya ayo kita tambah nih lu apa ini silet lu ngopo kuwi dikerok jenggot iki lho ben ngopo ngene kok jenggot nyung iki wedhus ben mana kok yo men kowe iki senengane kok senengane eh sono mulai kana yo ki kowe ha wis bali kana mewah ajar dhewe wah aku tak mulai bagong wah kang ginara wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngangat saping tawang susah angin ngending gone pong yang kali hing kangkung peksimi beruluk ngungkuli langit mas tu nomor si jam sekarang bangun lagi. Kulo mentol bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong iki wong sogal srogol Bagong iki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe entuk kewirangan dhewe lah rak tenan to ah dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ing mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli
Bagong boten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wah, dadalah, wis. Wis iki men dirus bapak. Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut ta malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Betara guru kok demen tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Loh. Tangan loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa melu-melu ben bapak. Men bapak, komen bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, ah, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng kepanipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Eh, kowe kondhuwa. Saiki kowe kondhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat iki mbok. Aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinuk maya. Sinumaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Eh, syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lukute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondo. Menawi Kakang Semar mboten parangaken Bagong kula buyung dhateng Kayiwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya. Wonten ing Kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi widono saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Eh, tak lakonane. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ra ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki pamane ndek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske sing jeneng wong tuwa. Tepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora meng mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong iki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki lak padha karo bapakmu iki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak iki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? So parai mura. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil. Adil dong lu macat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu. Ngandel ora. Didomse, Pak, gak mati ra masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ra piye-piye. Aja
nek bapak meneng kayangan, nek bapak munggah neng kayangan, aku ya tak ketok kene dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane ya, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya krep pukulan. Reng. Aja reng. Wis tro, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip pilakune nang ndi neng? Kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kira sampe melu-melu. Aku ora mentolor kowe. Aku ora mentolor bapak ya ora mentolor karo kowe, Neng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kok ya arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya melu teng kayangan mang pidana sinten kula. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Utek e buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku bangun niki sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun, Neng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun purun gak digawur ya. Pun mboten sadi takon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku satu Semar, dua Gareng, tiga Petro. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Gareng ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene mrene anjing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mampeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Ulun bakal maringi Dewa Daru lan Jaya Daru lawan Bagong Semar Badralaya.